Bismillahirrahmanirrahim. Kinarya Joko pambukaning pagelaran karo kadang-kadang bae putra asuh likur sanggianing pawarga. Indane Cakar ketik, cakar para
kuasane Gusti kamurikan Diringgi kang sampun kepareng hamba Bardaya Pangaribawa Nupur Jati ingkang hawujud kabagas kawijinan satembah kula lan panjenengan sedaya waga kempal manunggal wonten adicara Bagara Sri Kuda Kepang ing dalu punika kanthi ayu rahayu bagya mulya kanthi boten eros kurban kaluhuran lan kawibawang Bapak Ibu ora wis daya bilang rasuk kapitat sang sowan-sowan mugi salam taklim kula katur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Om Swastiastu Om Santi Santi Om Namo Buddhaya salam kebagusan mugi berkah karong matang kanikmatan tansah demak dao kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedherek kula murakabi dhateng Ordin Saigung dumadi dan kunjuk panjenengan perpepuden para alim, para ulama, para sepuh bil sepuh haji, sepuh kaspuat, para juta dharma, para nipuna ingkang tansah anggung mestudi mring pepuyani kautaman ingkang boten kendhat kegulang dharmaning agesan ingkang tumpang tes pinundi Propangban pangbating praja kinarya satra negari pandhapan dening kawula dasih kawasih ingkang tupantes pinudar saha lian kung dateng jeneng Bapak Ibu datang katalupen perkadang sing mang Sriwati dalem perkadang Trisno Budi ingkang tansah tuhu cirakaning wangun ing dalika kula sekadang katrenggung panuwun ingkang tanepindhan Atur kadang-kadang kula warga masyarakat wonten ing dusun Kaligawe mriki ingkang sampun kersa kanimbang kula sekadang kepareng caos libur lumantar Sri Kuda Kepang lan ibu bilih mangku anggen kula sekadang caos beksa kata kikiraman kalepatan saha kirang trap sila nganggo suprana estu kula sekadang tansah mawang-wangku linggih samudra pangasambi dados ing kawuningan Bilih kula sekadang saking paguyuban turangga Bayu Putra Lestari lan Kidul tasih wonten tataraning Pasuruan. Sagunging Prastusna Buddha ingkang tansah winantu ing suka Basuki amung saged ngaturaken sugeng ngamirsani ngantos babareng beksaning mati kanthi santi sura dira dening rat lebur dening pangastuti Rahayu Rai Bagya Mulingang Sabya Benabi mangga sing alam bukan
sang surya mangro antara nginger kebate
Wah, tak nanti lurukan negor kalengko. Situ biarlah kuno turun bosok kok dilubung lala amer bisa kuai nanti kece wali kece santat setan wali goblo reco manri sesat ini malam yuk pantaku yuk tunyaku yuk amal kunti
Oh. Kaning jagat sariku Dupalogo Kawi witan
Sang Mayang Gresika sampun sawigoy kuli samudaya ati mundi dae Sangkara Jaya Ginden yen latihan wur-wurku kang awujud rah wuraja. Budi
setan setane wis teko awas hati-hati copot nganti kekawa kodane setan
Thank you.
Sagunung prostus budaya pekaton menggap babaring peksang sampai kadang-kadang kayu putra lestari mengkudul ambok biru sangking kurwa dibuki wasono kathah kirangan kalepatan so kirang prapsilo hanu seprono kula sekadang tansah mawon kuwantu lumrih samudra pangasawi kepareng kula sekadang badhe nyuwun pamit bidhal wonten ing dusun kula Prakidul. Mugi lampah kula sekadang tansah jlagung dening Gusti Kang Purba ingkang kanthi panutup wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sura Jira Jeningrat lebur dening Kang Siti Rahayu Rai Bagyo Murid Kang Samya Pinanggih. Nuwun.